Ayo, di budiyo bakal ilang kenilepu. Aku iso mateni Kakarasana, Narayana. Sabrapakne pisan. Aku kelakon mukti wibawa. Ana negara Mandura, ayo. Mungkari ngenteni wektumu kang kapan uncate nyawamu. Eh, Kangsa, Kangsa, mandeg dhisik Kangsa. Mawur mangga wur-wur wurahan ngarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula mengko dhisik Kangsa Kangsa sabar dhisik Kangsa kuwi aja mateni wong kang tanpa dosa. Kakarasana Narayana iki ora ngerti jluntrunging lalakon sing mbok sedya. Aku ngerti, kowe nganti Bramantya, kowe muring-muring kaya mengkono kuwi mau. Nganti kowe ngenengake adon-adon kaya mengkene iki mau. Aku ngerti, kowe iki janjane mono. Kowe arep marsukum patine bapakmu Prabu Gurawangsa. Ya ora. Persajan bae. Kowe ora trima perkara patine bapakmu Prabu Gurawangsa. Ngerti ya Kangsa? Sing mateni bapakmu kuwi aku. Sing mateni bapakmu Gurawangsa kuwi aku Prabu Basudewa. Yen kowe mateni Kakarasana Narayana kleru dalanmu malah kakehan dosa ora ngrampungke perkara. Sing luput kuwi aku. Pancen aku sing mateni bapakmu Prabu Gurawangsa. Ning ora sakwutuhe aku luput. Aku ora sakwutuhe luput. Apa sebabe bapakmu kok tak pateni? Jalaran. Bapakmu nyidra garwaku Yayi Dewi Maerah. Yayi Dewi Maerah dicidra karo bapakmu Gurawangsa nganti gerbini. Nganti gerbini bareng lahir pun nang jabang bayi, lahirnya ya wujud diapurmu kuwi. Hei Kangsa. Pancen kuwi ora melek mripatmu. Kuwi cilik tak leliting. Tak kudang-kudang saka tersnaku karo kuwi. Sebab aku duweni petung, sing luput kuwi bapakmu. Sing luput kuwi Prabu Gurawangsa najan to kuwi anake bayi lahir. Kuwi isih suci ora kalepitan ning dedosan. Mula kuwi tak tresnani, kuwi tak kudang-kudang. Nganti kuwi tak paringi kamukten bar gedhe tak jumenengake. Ratu muda ana Sengkapura. Iki sangka gedhe ning tresnaku marang kowe. Lah kok kelakohamu kaya ngono? Lah ngerti nek kelakohamu kaya ngono kuwi lahir cepret jeblok modar kowe. Ning Basudewa duweni rasa kamanungsan. Ayo. Saiki yen pancen kuwi arep marsu kumpatine bapakmu, aja mateni Kakarasana Narayana. Kakehan dosa kuwi. Ayo patenono Prabu Basudewa. Aku wis samapte gati sawi geng diri. Upamane ta aku iki kudu mati nebus dosa kanggo materi bapakmu. Aku wis siaga. Ayo. Gandeng bapakmu kuwi mati patine karo aku kuwi nganggo perang tanding. Adu kapiasan. Aku moh mati-mati kodok tari bacan aku memasrahke nyawaku. Nyo aku patenono moh. Ora sudi aku. Najan aku kuwi wis tuwa, ompong perut, jambul wanen, mlakune ora dituwak tekan.
tangan ora jejeg. Nek coba kemlawi ning tanganku tiba dasu ora sigan merata tak sembah dramamu. Pancen iki sing tak enteni Prabu Pasudewa. Pancen kuwi sing tak tunggu-tunggu kuwi sing tak enteni. Syukur yen wis ngrumangsane marang keluputan iki. Pancen aku sengadi bakal males hukum sik dari bapakku Prabu Hurawangsa. Kulo kang saka iku yen pancen kuwi wis ngrilakake pati uripmu. Ayo, aku coba kan nguntap pake balimu marang rokok jahanam. Yo, ini aku jaluk. Kokrasana Narayana Uculana. Jalaran, kowe ora ana sambung rapete kelawan lelakonmu, lelakonku lan lelakone bapakmu. Kokrasana Narayana ora ngerti apa-apa. Culno dhisik. Kanjeng Rama kepareng kula matur. Piye Kakrasana? Perkawis menika Kanjeng Rama lenggah kemawon. Kanjeng Rama lenggah kemawon. Kula ingkang badhe ngrampungi perkawis menika. Lho, karepmu arep apa? Karepmu arep apa? Ora ana sambung rapet kawan urip mboten Rama. Sambetipun wong tuwa karo anak. Tembungipun anak polah bapa kepradah menika kewajiban tiang sepuh. Nanging anak yang gadai kewajiban mikul dhuwur mendem jeru. Kula kedah saged ngreksa asmanipun Kanjeng Rama ngreksa asmanipun tiang sepuh. Tandha bekti kula dhumateng paduka Kanjeng Rama Prabu mila jejibahan menika badhe kula rampungaken. Kanjeng Rama lenggah kemawon. Kanjeng Rama lenggah kula ingkang ngrampungaken. Narayana mundur. Kewajibane Kakrasana, monggo Rama, jengkar kemawon, lenggah kemawon. Dur. Piye bocah bulik? Ayo dibuktekake ning kene. Sing terah mandura ki aku apa kowe? Anak Prabu Basudewa ki Kangsa apa Kakrasana? Dibuktekake ana kalangan kene yen to aku sing mati. Kowe anak Prabu Basudewa. Dewa dene nek nganti kowe sing mati, Kakrasana sing anak Prabu Basudewa. Bagus. Yen to pancen mung kudu karepake. Ayo. Kowe minangka suriye bapakmu Prabu Basudewa. Aku suriye bapakku. Kang dipateni dening bapakmu Prabu Basudewa, Prabu Kurawangsa kuwi bapakku. Ayo, dhisik kowe dedaya, cobanan ganing ati. Thank you.
Wah. Woi. Gineket janggale klawan sang kongso dewa Raden Kakrasana. Gineket siung pengapik nganti sumrepet panone sang Kakrasana. Sami saka musus pusaka senjata nenggala. Kasta wonten ing ngapa-apa sigra katamakaken. Jajanira kongso dewa jeblak kedawan senjata cakra saking Dirgantara Jumalarat. Sami sakala bedah dadane kangsa pecah sirahe grebabahane lemah. Jahil. Jahil nang kados undi? Kowe pamer, kowe umuk. Nyepelake karo pusakaku senjata Nenggala. Wanggep pusakaku Nenggala ora iso ngrampungi dapure kangsa ngono. Iya. Wanggep pusakaku Nenggala kuwi mbanggep gaman biyen-biyen ngono kok piye? Kuwi senengamu kelandaan di Siki Kersa. Nyepelake karo kakangmu. Ngilani dadane kok Kresna. Riyen to mangke riyen. Ampun duka riyen. Aku ora wis kandha kowe mundur aja melu cawe-cawe. Kok kowe melu celandakan karepmu piye? Mangke riyen. Narayana menika kelebet Trah Mandura menapa sanes. Lho kowe iya Trah Mandura. Lah nggih. Lagi sami-sami putranipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Bener. Lah nggih. Panjenengan mikul dhuwur mendem jero, kula nggih mikul dhuwur mendem jero wong padha-padha anak lanang. Panjenengan ngetingalaken jiwa senopati, kula nggih ngetingalaken jiwa senopati. Bekti kaliyan tiyang sepuh, kula nggih bekti kaliyan wong tuwa. Ngono rewel senengane.
wong edan.